Metu buri. Pas ya lah. Pas dibujut. Tekan kene sabane metu pas mangan meneh. Pas mangan meneh. Kandhane kok. Linggih sedya 5 menit metu neh. Metu apa neh? Sego bolong. Sego bolong. Mangan meneh. Mangan meneh. Ora linggih kredit. Metu meneh. Metu meneh. Jam karo bayar. Kowe iki weteng tak bakune kadut. Aku kira-kira iki di omahan kok. Lah ya kok tak salah terus metu semangat kowe joget. Bosok omah. Kowe metu iki. Aku metu iki ndelok aku kompak nang omah. Kompake. Barang nyopir Mas. Kowe nyopir. Kakek. Kowe iki nyopir kok. Bocah nek apa supirane kondang kabeh. Kowe iki supir bis. Apa supir bis? Supir apa? Supir truk. Apa supir saya? Motor kaya. Supir tronton. Apa tronton gejan? Supir motor mabur. Lu apa pilot? Dua. Supir besar. Ora. Lah supir apa? Aku. Oh, kabar mane. Lah wong supir angkot gaya murang leh. Lah iki bayane saben dina bisa mlebu hariane. Heeh. Timbang aku nganggur motor harian apa-apa gane kuwene. Iya jenenge begawe ke apa wae sing waton halal. Lah, alah kalau apa ora. Lah kok Rusek arane gagal malah kalah. lah kok iso lo nyambut gawe ku sing sithik langsung tentang halal ku dipangan anak bojo iki dadi kena daging sing becik. Iya iya no. Bayarane aku bekene bojo piro? Kita enak kabeh no. Raya, kabeh kang tole. Yo wis suami baik kok, Pak. Baik apa? Kira tak sing kodang. Kondake piye? Bayar aku cuma sithik 200. Kaya no bojoku piro, Be? Piro? 50 ta? Lah sing 250. Uang kenakalan. Yo, ngene kok. Iku uang kenakalan. Iya. Aja ngono kok ora apik. Apa lah? Lah duwe kenakalan kanggo apa? Ya kanggo megang, kanggo ngopi, kanggo nang. Oh, Lah nek aku iku kowe jare yo ngomongin amal kok. lho iya, kakeknya. Nah, benganane aku iku nek becik sing amale paling gedhe yo kowe. Kan ngeto jenis sepol iki, amale nang kok. Amale nek becik disiapno iki yo kowe kae. Lah, Sing becik kae lho. aja disiapno kok. Lah ketoke kowe kok Maksudnya nyumbang. siaran tuh ndondol sumbangan jadi oleh 10. Iku bar disiapno duitnya dimena aku. Kowe berarti nyumbang nek becik. Ora nyumbang apa? Lah ngopo? Duitnya tak kerja tak utang. Lah kok iso utang? Ora ajaran tak utang nah kok. Utang lo ke akeh utang ngopo? Tak sembarang dina tak perbuatan ke omah. Ora ora duit ora utang ora cukup rek. Ngene iki lho sesono mau omahku. Wongnya pas. Wong ayu-ayu. Kowe kok kudak lah kok. Wah, kantunan. Kamu iki wong sepatunan ayu-ayu. Iya. Aku ora ngandel. Ora percaya kowe. Ora percaya blas. Bojoku iku panitia bang Mekah. Kandhane ora kan. Lah wong gak kowe wong nek utang kok pamerno nek gone jasa. Iya Malah ora umplok. Teko, aku nyawang kowe joget iki mang aku ya seneng. Mergo kowe joget iki mang aku wedi karepem. Karepku piye kok iso dikon? Kowe joget mang baturi to dulur lanang. Bae ku kakek culun. Iya. Aku petakon karepku. Apa alas nek kene-kene? Soale apa? Aku joget nang kono mbok budak, ning kene yo mbok budak. Sebabe kowe joget nek kono tak budak nek kene tak. Lah aku nyambut gawe dulu Prabu Masuk. Lah kok sok kamu lah. Lah aku bukan budak. Yo nyambut gawe yo nyambut gawe ne kabeh dimangrak yo ono carane. Carane ngondi? Ono aturane ono urutane. Urutane sing kaping pisan sego bolong, sing kaping pindho metu legian. legean lege ayu-ayu. Nah, sing kaping telu Bandungan, Metu Jatilan, ono macane. Malah kowe macan ora duan ora joma yo ngono. Lah piye? Sing joma bareng mrene. Wah, kau. Lho ngene kok wong sek bisa gagal. Lah kok iso sek? Kok ditangkap lanang kok diluar temen guyu lah. Kok karo lho lah sing joma.
Aja sembrono. Aja sembrono itu temenan apa ora? Wah, nang yo ngono, kok pacar sampe kok bondo tamatan. Cuma bantu bukti wong imang. Pacane laras budaya iki untal sapi. Sapi opo mau pacar iki? Dalah, Kandhani wong ayo. sapi temenan apa sapi-sapinan iki? Sapi temenan. Tak takon sing doma kagakane piro pacar? Piro? 35 juta. Iku duwe kabeh apa larang? Tahu ngono sing baju gaya. Sing jenenge karo kanca iki soal rego iki iso di Ora kok durung pergan apian ora. Bar-bar yo ayo mandi. Udah meneh. Kok ditinggalno. Orang ini ki mune biar disunah. Kayaknya numpak macan, Bu. Numpak macan. Iki mau sana numpak macan. Kok pengen numpak gajah? Ini piye senate kok sore? Iso ah. Ora piye. Sebab kowe juga tak kandhut aku nyambut gawe program. Kalau yang ora kena tak kandhani bos. Piye? Iki kok krimian bakal dadi grojokan. Badut. Allah. Aja mung siji ora balap. Tekan ora gelene pacet kan Anda. Ngono kok jaluk. Suara iki gagah pitekso. Iya lah. Pengalaman tenang tau ora? Kira-kira sopir tanggung jawab. Contohnya, umpamanya ke sopir tak enggak jegal. Banyak sopir. Pani bertanggung jawab, pani berbuat tujuan bertanggung jawab. Sering, wang, beda kumpul lompat, mati kabeh. Itu lah saya jaga. Itu tan mama sing jaga nang telu jadi rata lu kowe paten wong telu. Iya, batang kok mulai